Kakean zikir, Mas. Ora usah suwe-suwe zikire 3 jam mawon. Kesuwen. Lak subuh. Nggih, engko mesake Mbak Bintang nanti. Jadi la ilaha illallah. Mbak Bintang akhirnya kelakepan iki ki sida ora. Kesuwen le zikir karo tahlil. Maka upayakan setelah itu memohon pada Allah Subhanahu wa taala supaya diberikan anak yang Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Niki yang dibaca untuk memohon doa supaya diberikan anak yang soleh dan solehah. Yang ketiga, wanita yang baik kata Rasulullah SAW adalah wanita yang bisa menyimpan rahasia rumah tangga. Wong wadon ki aja sok ngrasani bojo. Aja sok ngrasani maratuwa. Jaga rahasia rumah tangga karena wadine wong lanang ya wadine awake dhewe. Aja nek panjenengan ning tangga ngrenengi maratuwa, ngrenengi bojo. Nggih, Bu? Nggih, niki penting ini ajaran Nabi. Sing ping sekawan kula cepetke, setelah ingot tinggal lunga nggih. Nggih, pas. Nggih. Sing ping sekawan, wanita itu harus pandai mengatur harta pemberian sang suami alias tidak boros. Maka berapa penghasilan Mas Bagus diberikan pada sang istri diatur, ojo nganti gegedeng cagak, eh apa, gegeden empyak kurang cagak, rumah tangganya hancur, ekonominya. Gara-gara ekonomi yang hancur bisa hancur juga rumah tangga. Maka diatur supaya tidak banyak utang kemana-mana, itu sing penting. Dicukupkan berapa penghasilan dalam rumah tangga, insya Allah itu akan nambah bahagia. Terakhir, tugasnya sang suami, panjenengan adalah imam dan pemimpin rumah tangga. Bawalah keluarga yang ahli surga, jangan dibawa keluarga yang ahli neraka. Ajak anak-anak sholat bersama, ajak dengan bicara yang baik. Maka suami yang mengayomi, melindungi, jangan sampai sekali-kali berkata kasar pada sang istri. Karena rumah tangga niku harus watawassaw bil haq watawassaw bis sabr. Maksudnya apa? Harus saling menasihati satu dengan yang lain. Tidak ada yang paling hebat dalam rumah tangga. Nek sing wadon lagi lali dikandani sing becik. Nek sing lanang lagi lali istrinya mengingatkan boleh. Aja nganti napa? Wong lanang niku gampang ngomong karo bojone, wah di bojone digoblok-gobloke. Ibu-ibu nanti dipun globok-globokaken. Panes nyekel sego ora nyaut wis. Kalah ro piring karo ndok. Nggih, ndoke ditelaske ibu. Nggih. Niku. Jadi maka asah asuh dan asih biasa. Ketika istrinya nggih tahu dinasihati, aja diunek-unek, digoblok-gobloke. Itu nanti menyinggung perasaan sang istri. Niku. Sing ping kalih, asah asuh, diasuh dimong. Wong lanang iso ngomong karo garwane. Sing ping telu nggih menika asih ditresnani sepanjang masa. Sering ucapkan kata-kata yang indah untuk sang istri, "Wahai istriku, engkau adalah kehidupan yang akan datang untuk anak-anak dan keturunanku. Engkau cantik bagaikan bintang langit yang jatuh dari langit. Maka engkau adalah bintang-bintang rumah tanggaku, wahai istriku yang namanya Bintang." Dados Mas Bagus sering kata-kata yang indah, kaya nek deingi WA nika lho. Dek nek WA sok ngalem mbake mboten? Dialem mboten, Mbak, nek WA? Hah? Lah gur ngopo? "Wahai bintang, aku rindu kepada kamu." Pernah kayak gitu enggak? Apa yang margo cerak jelak-jelik jelak-jelik? Jadi kata-kata yang indah. Nek perlu dialem memanesmu kang jiwat. Grandel, Mas. Niku. Memanismu kang jiwat dialem, cantiknya di alem. Agawe rujiting kalih, gawe senenge ati. Rara apa kang sinadya. Kalau istri sudah menyenangkan pada sang suami, jaluk apa wae dituruti.